Bose depo pasir kadir lu. Ayo yo Mas Golok. Pokoke iki seneng karo seneng tok Mas. Ayo. Dulur-dulur ingkang par monitor wonten Mas Pardi Gendut. Gedung ringin buburan sekali jabe. Pangapunten babule panjuwun wonten saking ngatur Mas Pardi Gendut. Aku merana. Kataipun ingkang kemarin thank you.
Soekarno kok ya mung semono Bapak cemplung jawab ana nyatane janji tresno kanthi mati Pasukan Ojek pojok dari laras